Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Lumasalem beber kali lan dipun paringi kasudiran kanestikan agamane dadya Nalendra wondene priyayi ageng malaikat sedaya sami anampeni dawuh dalem kang agung maha mulya kinan sujud dumateng Gusti Nabi Adam ratuning swarga nanging ana malaikat siji kang aran malaikat Idajil dadene rolenggono malah-malah dadi santri senajan turun Adam lan turun Idajil kongsi tekan zaman akhir ngantos rusak bumi lan langit laing hariku Kanjeng Ratu Aminah dipun uncati Nur Muhammad Kanjeng Nabi Adam lajeng nandhang sungkawa dipun dukani Gusti Kang Maha Mulya sabab darong wong kuldi iku dadi larangan gedhe lajeng tinurunaken ing donya ing buselan dadya wijine manungsa kabeh mewah anurunaken para nabi kang gedhe-gedhe laing hariku Nur Muhammad dipun panukmaken ing kekasih dalem lan dipun sarebahe Nur Muhammad daya malah-malah dipun panukmaken wonten puruse tiyang kang mulya lan tiyang kang ahli budi arja ingkang awasta Raden Abdullah putra kakungipun Maharaja Abdul Muthalib ingkang putra Maharaja Hasyim ingkang putra Kiai Abdul Munaf ingkang putra Kiai Qasan ingkang putra Kiai Kilab ingkang putra Kiai Mubah ingkang putra Kiai Kasan ingkang putra Kiai Luat ingkang putra Kiai Ngalip ingkang putra Kiai Bihir wondene Kiai Bihir iku ajejuluk Kiai Kures mila ajejuluk Kiai Kures iku pancer jalur ingkang cedhak saking Kanjeng Nabi Ibrahim kalulula wauta kang mangkono Raden Abdullah sira